Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Kidalang Daru Kartika dalang wayang kulit saking Miri Gambar Sumber Gempol Tulungagung ngaturaken sugeng riyadin Idul Fitri setunggal Sawal 1456 Hijriyah. Ing dinten Fitri menika kula miwah panjenengan sedaya mugi tansah saged pura ing ngapuran hanglebur sekathahing dosa kalepatan lan mugi tansah pinanggih ing karahayon ugi katentreman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.